Bombastic side eye, criminal offensive side eye. Siap, kamera siap, direkam, baterai full. Wes gue catatan lah enak kejadiannya siap tak catat lo. Wes gue senter, akhirnya suhu kompas kan radiane. Nah ini masalah siap saat ini. Mungkin tak seperti ini. Pak Sandal, Armayu. Tenang nih cara penguji. Jadi uang apa? Wes, tenang nih cara penguji. Dari uang gak dikingin, uang ngasih peti habis liwat. Apa mana yang beli jero? Wes. Iya, wes tau. Nanging lek nek pocong unggul, ilmu apa sing arep nerangake? Ilmu pelajar cedak. Iki video kanggo dokumentasi yo, Cah. Jadi tugas dhewe. Yalah, panggone ancen gede nih, Cah. Papinge padha retak di tembok arepean. Iki ya mergo kudanan, mergo wis suwe yoan. Tinggal air rada itu gara-gara arwahe. Ya pancen rusak. Nanging koyo enek sing nyincem saka jendela. Aku kayak krungu suarane wong mlaku. Tenang kayak paling suaranya yang aman ora ono dibus ayo. Medeni yo. Poster iki sih ono. Nanging wis pudar. Ironine saiki malah ditutup. Bayangno poster dadi medi. Nanti awake jadi target. Ya Allah, apa suarane? Woi! Pinyapa lu? Duluan kayak. Bae mek guru-guru angel iki. Tak catet siji. Siji. Kayak ora mergo duit ning mergo Lawange nutup boro-boro Yo. angin. Yo. Wes. Yo, lanjut dokumentasi ya. Apa di kamar mandi? Oh, kan gitu. Benar ini. Membuktikan ini. Nah, kan masalah nomor. Jangan ayo. Gule cai. Aduh. Gule cai. Lah kayak paling belum pucat. Apa aja itu dikae? Yo, belum piye. Ini guri sekolah no. Cuman koyone kowe iki remuk ayang-ayangane ade liwat iki lho. Sering yo. Aku mah tenanan ro, cacat liwat. Bayangan iki. Tenanan. Kan ini motor sekatanya aja. Misal muterene, Cah, muterene, Cah. Wah, horor gimana? Oh, Mbak Nomang sing kedaden loro ayang-ayang kuwi mek bayangane adewe tok cah Mbak No.
detail ya. Dan mikirku cah cilik lho. Kowe iki kakan negatif tinggi kowe iki. Apa dia melakukan ayo yuk. Ya ada wis kadung jalure bisa nane. Ini aduh kan niate dokumentasi yo cak. Bukan sebagai Jawa. Pamain dewi kalah yo cah Pak. Tahun. Santai kawan. Santai. Apa wi? Dulu aja tikus tikus. Masa ala Pak Kiro lah. Kejadian telu catet iki. Tikus liwat nyenggol kursi. Sejo negatif tinggi, tenang ae. Mana nek loro-loro. Ayo bocah. Kan di sender. Gimana bayang-bayang kok? Ayo. Wah, kan kaduan koyo jadi kakek ndelok film horor. Apa kuwi diku? Ini apa? Iya. Apa iki? Iki sing gawe yo saking biyen nang mobil iki. Rambutnya di jalan mana ya? Yo. Satu kok. Dua mati. Satu merinding enggak boleh. Oh, semua sehat. Kelasnya lama, mati lanjutnya. Woi, aku lo, apa gitu? Santai kawan. Iki lho. Mek gerusak kelar tak kotan pateni. Santai. Woi, ngade. Iki ben mentalmu roso. Ngono. Dijam minggu kono yo. Yo, lanjut dokumentasi. Aja wedine tapi. Iku bisa. Oh. Ini kena anak. Mungkin kucingnya sopo kayak gini. Biasanya kucing mana sih? Kayak aneh ya. Apa? Iki lanjut dokumentasi apa ora penake? Manut lah. Manut. Tapi yo wis semono keane buktine wakeh iki. Apa jam ini jam Besok wis ini. sekolah. Dhewe kan ning kene arep mbuktekne nggon iki wingi apa ora to. Ya nyatane ket mang panggah dibuktekne panggah enek hasile. Diriset secara logika panggah enek. Iki penake dhewe nerusne apa wis rampung? Wis rampung ae kira-kira. Wis Cukup cukup iki. Cukup. Artinya yo wis santen ya to. Yo. Ayo balik ayo. Yo wis balik ayo. Yo. Ini jalan nih. Balik rono apa? Balik. Ini jalan ngono petang-petang aku dokumentasi kan kena bayangan. Bisa topo. Oke, enak tinggal mau ngono. Oh, jajal munggah rono ae. Engko videone ben suwi. Oh, video dokumentasi deh toh. Oh iya. Dokumentasi ini bisa nih. Yo ayo munggah tingkat aku. Kene jalane ora masa yo anu. Tingkate mana lho? Ayo kene iki. Wah, aduh kok kasih bar. Balik lho lan. Lah, awas sih. Wis to, kapan-kapan ora kowe. Ora lho. Aku sing ngomong. Aku yo share lho, munggah tingkat. Yo. Yo ayo. Balik iki. Nah, kono kayaknya asik tuh, Cak. Dokumentasi. Cukup ya apa Pak Udir sing rono santai ngene. Lewat maskal lah. Ya apa tinggal. Kau sesak kafe bisa. Iya kan ra. Penting. Oh, no sampai ada. Wes, ora
Saatnya sudah